Bagaimana supaya khusyuk? Maka dalam ajaran Islam itu ada namanya rukun Islam atau arkanul Islam. Yaitu nomor siji syahadat. Syahadat itu maknane nyekseni. Endi-endi wong saksi kudu weruh sing disekseni. Endi-endi wong nyembah kudu ngadep lan kudu weruh sing disembah. Niku nek cara bahasa, ya ta. Nek cara syariat sampean asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sah pisan. Gak ono sing ganggu gugat. Tapi ati sampean, ruh sampean, kesadaran nurullahnya tadi iku sing jadi patokannya. Sampean ning donya iku kok gak kenal karo zat Maulana wajibul wujud iku mang, ya sampai rambut muntek botak kaya kula gitu. Gak bakal diterima salate. Cara hakikat lho niki, nek cara syariat ya wallahu alam.